Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sehat kinurmatan Ibu Guru, ugi ingkang kula tresnani kanca-kanca sedaya. Sumangga langkung rumiyin kula lan panjenengan sami munjukaken puji syukur dumateng ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi wekdal punika kula lan panjenengan taksih pinaringan kasarasan lan kawilujengan kanthi saiki. Katitik ing wekdal punika kita lan panjenengan taksih pinaringan kaladongan mak kempal wonten mriki. Ibu guru ingkang dahat kinurmatan ugi kanca-kanca ingkang kula tresnani. Tema ingkang badhe kula aturaken inggih punika teknologi informasi. Salampahipun perkembangan teknologi wekdal menika, zaman sampun ewah. Saking zaman industri dados zaman teknologi. Zaman menika dipunlampahi wonten atusan taun. Saklajengipun zaman industri dados zaman teknologi informasi. Zaman menika marisi donya dados tambah ciut lan global. Internet kepanggih lan teknologi sanesipun. Era cyber menika ndadosaken lahiripun nilai-nilai enggalan kelompok dominan enggal. Mboten saged nglirwakaken bilih sedaya ingkang wonten ing donya menika wonten mumpangatipun. Nanging sedaya gumantung kaliyan sinten ingkang badhe ngginakaken teknologi menika. Ugi kados pundi kita sami migunakaken teknologi menika saengga saestu saged mumpangati dumateng kita sedaya. Tuladhanipun, pangajeng ajeng kula tumrap kanca-kanca supados saged ngginakaken teknologi informasi menika kanthi leres. Sehingga wontenipun teknologi menika boten ndamelaken kacilakaning tumrap kita sedaya. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatanipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.